Suwanipun kanca-kanca vokalis ingkang sampun wongaken wonten Adi Ayu Mustika wonten di Indah Sode Dwi Untari. Lelagon pambuka opening all artis Asoka kasumanggaken. lagi wiwitan wis semangate kaya ngeten. Saking Joko Asoka menika
Nggih, betek-beteke niki rukun-rukune ngestoke dawuh saking panjenenganipun Mas Pangi. Tak kira ki leh nyambut gawe rak ning daerah Jawa bagian utara kono to, Mas. Ngerti nek cedhak gone bojoku ya tak ijolke MC-ne. Aku nge-MC nek kecedhakane niki perkewuh ya, Mas. Wong dikira rek butoe tenanan timen kowe iku karo bojoku le jane wis kon kepenak. Ning omah wae Mas rapopo. Oh nggih hiburan Mas. Oh nggih. Matur suwun ngatur patang para tamu malikinipun para penisepuh ingkang dalu menika kapareng sikejala lenggahan. Mangke kasuwun saking kanca-kanca Asoka, para tamu langkung-langkung para penisepuh konduripun mangke sareng kalih penyanyi mawon nggih Mbah Kakung nggih. Konduri mangke sareng kalih penyanyi nggih udakara jam-jam 4:30. Jadi sisan mangke kalih kula mangkat teng pasar mangke sareng kalih kula. Alhamdulillah. Adiayu Dwi Untari Spot Asoga Musik. Semangat. Bae ngerti. Ngopo? Bar entuk baten pipo. Oh. Tukune mung 7.300.000 didol payu 12 juta. Amin ya Allah. Bapak-bapak mbok menawi ngersake pipo. Dalu niki gadah tak dagangan anyar nyilih Mas Mul. Mbok meneng nek dikersake piye mriki monggo mbok ngersake niki ukurane udakara selangkung, Pak. Kuwi apa kuwi? Iki sing marakne uripne adimu lanang Mas Mul ki iki. Ora ning gading lho Mas Mul iki patutono. Mbok aku nyeleh tak ngene dolanan. Masa ya dolanan pipo. Bojane kula pengen ngeten iki ning bojoku ra entuk jare nek udut nggo pipo marane ketok tuwek Mas Mul kan. Wis tuwek tambah tuwek wis ra apa-apa ra. Yen tuwek ya ditebaske. Salam riyen kantor para tamu Gendho Ayu. Ngantaraken kawilujengan, wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalih kula sak rombongan. Lumantar campur sari Asoka Musik. Alhamdulillah. Alhamdulillah sowan wonten dalemipun Pak Aris Widodo nggih. Saha Ibu Purwanti. Nggih. Niki kang Ibu sing pundi, Pak? Lungguh kursi wonge. Hah? Ya mestine lungguhe kursi. Yo mbok menawa lenggahe teng mriko nek gak nganggo kursi ya. Iki tak sawang-sawang. Oh, lenggahe wonten mriku nggih. Tak sawang-sawang rek kaya dekah desa RT-nan ngono ke lesean ibu-ibu nek kono terus tumpange teng mriko nika ketok demes ngono to. Sing di omah jilbaban. Oh, sing kagungan kersa jilbaban. Mall kabeh jilbaban Sing yo. ngarep dhewe niki to, Mas? Sing di omah ngarep dhewe niki. Oh, dudu. Mbok pilih Pak Aris ngersake langgam napa ngoten saderengipun mangke para tamu sanesipun badhe ngersake wirama langgam napa ngoten. Langgam menapa, Bapak? Mumpung menika wiramanipun tasih wonten mat-matan, tasih wonten langgam. Mumpung acarane mirunggan. Oh. Bocah gunung. Jan. Apalanku aku wis bar ngapalke seminggu iki lagu iki. Oh. Dwi. Wong ya jenenge payunane sing kagungan kersa. Nggih. Iki kudu dipinangkani. Nggih. Pelok 6, Mas. Pelok 6. 6. Mbok menawa sliramu mboten jenengan mawon. 6 terus ning 9 ya. Oh, 6 terus ning 9. 6 9. Kula dereng marem palarane, Mas. Genti pelok 6 palarane, dipalarke Mas Mul. Nanjakne pengendang. Bathi mang yuta ngendang kudu semangat. Na. Jinet jerneng wedotama. Mretan kembang kembangane ngapa budi mongko nadyan tuwa pikun yen
ngrasani rasa yakti sepi kasopo lera sapa samu samangsane pakumpulan gonya kehanyu ngeliling semi tak kira ki kok mandeg mak ngek ngono. modele Modele jebulene. Ngono ki kena dinggi pralambang. Eji. Kanca-kanca kuwi kulino mandeg sanggon. Sanggon. Dadi saking mriki mengke mantuk wonten ngandul niku kan lewat Barong. Barong. Lah Barong kono kuwi leren Sedelo. Barong Ulon. Oh. Ora sah ngulon-ngulon maksudnya ning Barong ki leren ning jajan bareng-bareng golek sing murah meriah. Ngene ngulon malah gelundung. Bapak kayak gemucek ngertos Barong Ulon niku pundi ya, Pak? Pundi, Pak? Ngertos, Pak. Napa ngertos Pak jenengan? Bapak ngertos mboten, Pak? Perapatan Barong ngertos, Pak? Barong niku ngilen. Ngertos? Oh, kulino mriko nggih, Pak nggih. Dui. Kok kulino mriko pripun to? Ora, umpamane mriko mengke pinarak nggen kula. Nomor 99, Pak. Nah, sakilenipun bali. Sajane nek apa? Kadawah Ora apa. Piyai mriki genah ngertos ki ambak ngono lho, piyaine. bocah gunung nggih pundhutanipun Kanca-kanca Bapak kadarap nggih. kaparak katur. Monggo katur. Wih, arep ngopo, Mas? Arep ngebarke to? Tak rene wae kok ndak kesentrak tepak neh. Najan aku bocah gunung dah banget gunungku ora susah katek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku Dadi sang latar. moga aja nganti gawe gelo nganti tinapeno ing ruh pitan ya Mas ya Mas ya Mas ngapa mul Ora. Cah loro ki anggere awor ya ngono kuwi ya. mul ki ndek cita-cita anyar Apa? Apa kuwi? arep ngopeni penyanyi jadi Pripun? Lagi dodol pipa bathi pisan arek open-open. Wong ndek ben bar rugi ngono lho Mas Mul. Jenenge ya waduh lho, entuk order meneh. order Yo. malah mesane Wih iki di streaming lho. Garwane Mas Mul nang daleme. aku ki angger karo kancaku ki suruh ki seneng Oh dadi kowe neng kanca-kancamu menderita anu ki malah bahagia ngono. Nah yo, terus. orang angku wih piye to mul apa pancen ra kelingan
sawangan sing neng panggung. Piye, Mas? Aku nyawang kanca-kanca pemain musike Asoka bengi iki ketik ketole bagus-bagus niki mergo apa maksude? Mergo enek lampune. Oh, mergo enek lampu. Biasane mboten ngeten iki, Pak. Biasane iki yo ora pati ceria-ceria ngeten iki ketole bagus-bagus. Ini komplitan lampu saking son nggih, Pak nggih. Wah, lampune elok tenan marai putih lho. Kok maksudmu areke putih piye? Lah biasane iki do ireng-ireng iki. Yo ora pemaine Asoka ngerti dhewe. Oh, ndek wingi iki bar perawatan, Mas. Perawatan bersama ning salon. Do facial. Facial. Apa jenenge di? Yo facial kuwi. Oh, facial. Bar kuwi terus kungkum nang kedung ombo bareng-bareng. Golek penglaris. Yo. Putrane bapak nggih. Oh, putra. Payah. Walah, nggih. Sini ikut tante. Ikut tante. Ikut aunty sini. Iki ojo nari cah cilik sik, ojo nari ibu-ibu sik lho. Lah, mergo nek ibu-ibu ditariyah keten iki bahaya. lah napa? Mesti lagune wis kadung sayang, wis kadung berjuang. Mesti lagune ibu-ibu ngono kuwi masalahe. Dadi kudu diteruske. Saiki lagune ibu-ibu gaul. Apa kuwi? Statue. Oh iya. Nah, yo terus kene. Apa kowe ra kelingan dalan yang suwuke pungkasane kok. matur nuwun ya, Mas. Ya. Kudu. Dadi Engko tak kei. karo pengendang iki kudu sing sayang. Sayang. Aku ya sayang karo Masmu lho. Mas mulih tenan. Mangsamu ki rek. Kaya tuh
Nggih matur nuwun. Pak Aris sampun nggih. Langgamipun bocah gunung sampun parakatur. Menika kawis tinggal para tamu sampun ndungkap purna kanipun dahar. Sawetawis kasuwun ampun kesesa kundur nggih Pak nggih. Langkung-langkung kasur dumateng para sutresna budaya ingkang mangke kepareng nderek rerepen nderek bawa utawi nderek atur pasumbang lelagon sesarengan kanca-kanca asoka mirunggan kemawon mboten sah mawi ego perkewuh menawi ngersake badhe nyumbang lagu nggih paring dawuh ngoten mawon. Kalajengaken sawanipun Adi Ayu Indah Dia. Ayo Mas. DJ Somo. Ayo. Ayo. Say. Yo. Iki lo, iki lo, iki lo. Puasa. Oh. Selamat malam cantik. Selamat malam Mas. Nek matur karo Pak D rasa nyeluk emas. Lha pripun? Kaya mustika barang ini dadi nek matur langsung Pak D. Aku nanti celuk emas niku mari tratapan. Omah tratapan. Dadi rumangsaku ki jek enom wae. Napa Mbah? Lho Mbah Kakung yo ora apa-apa. Dadi sisan ben lerem atiku ngono lho. Nggih Mbah Kakung. Nah, Pripun? ngono. Dadi ayem aku nanti celuk Mbah. Niki Gendho Ayu Indah ngiras pantes Malik wonten Slendro Songo. Kanca-kanca. Nah, maksudnya Malik iki ya kendhange aja diwalik kok Mas. Kok nah Malik laras. Ora to. Dandang gula Slendro Songo. Nggih. Niki panyunipun Mbah Kakung menika sing lenggah sing pauturene sampun ate pirsa Gunung Kemukus ini dadine pengen iki Slendro. Oh menika nggih. Slendro Songo, dandang gula Mas. Wiwitane handerek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendoro terus kayung-yung slendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasesa ngungrung marang bendoro dia sulistyo pijer ngincangake alis terus no sesi demai. Niki garapane langsung wonten Gecul, mengke perlu ndak distragenke, mengke para tamu ingkang badhe atur pasumbang lelagon kersane sekeca ngoten. Nggih. Luwih becik patenono timbang pepisahan marang dia sulityo tak rewangi
kincanging alis yo Jadi leh menikmati campur sari nggih cukup kalih lenggah terus kalih sukune utik-utik ngoten tok. Oh, dadi sing joget-joget mengke mong Karang Taruna pemuda-pemudane ngoten. Oh nggih. Oh nggih. Siap. Nih, jadi urip ana kutha gedhe. Sayu mustika keparengo maju mriki Bapak Ibu tasih ngetosi hamirsani campur sari asokan iki
Dik. Nah, ngene iki lho langsung nyeluk Pak Di niku wis genah nek tentrem ayem karane kok niku bocah oleh ayune kok ngene ya Pak ya. Sujune kok laire tiba mburi ngono. Dhisik-dhisik ngono gene ngono lho. Maksudnya lahir iki barengane Mas Pangi lan sak piturute ngono ra yo. Ndak mau to. Ijek kebagian ngono lho MC-ne. Yo, nganti- Lah MC-ne kadung tuwa kok ya tukul penyanyi ayune kaya ngeten. Salam katur para tamu riyen. Dik, ngaturaken salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu wilujeng panggihan kalih kula sak kanca lumantar Asoka. Pak Kurmatan katur para tamu, Genduk Mustika. Nggih. Mbok bilih bapak-bapak wonten ingkang pareng badhe atur pasumbang lelagon. Sinten menika, Pak? Monggo, Pak. Wonten ingkang badhe nyumbang lagu duet kalih penyanyi kula. Wonten, Pak? Wonten, Pak. Pak Agus. Pak Agus. Pak Agus piye ini Ingkang pundi, Pak? Sik niki. Pak Agus. Ngangge sepot kan? Katur Bapak Agus kepareng ngopi narak mriko Asoka nggawa penyanyi jek prawan tur gemari Pak Agus. Monggo Pak Agus. Nggih. Lho. Sanes, Pak. Sing pundi Pak Agus sing Pak pundi? Agus sing asli pundi nggih? Kleru kok. Salah alamat tak, Dik. Mila dhewe, Nduk. Mila sing nom tur bagus. Lho, Oh, sik niki. Pak Agus. Oh, yes. Nyun ngapunten nggih pakai klentu. Mengke bagiane jenengan dhewe. Sing pundi Pak Agus? Agusnya wonten pinten? Jiro. Gedhe kabeh. Nggih pun. Nggo Mas jenengan mawon. Lho, Garwane wong liya. Jenengan nek ngerti selera kula, Mas. Selera kula niku garwane wong liya. Oh, niki sik nyanyi. Monggo Pak, monggo. niki Pak Agus. Sik matur nuwun. Mriki Agus niku kathah. Niki Agus 1, Agus 2. Niki Agus Wibowo. Nggih. Niki Agus Nusantara. Pripun niki tasih dipun jumbahaken kaliyanipun swasananipun nggih. Nyen ngapunten Pak, timbangane gambare syuting kok background elek banget. Niki Oh, Pak, nggih. rada mriki Pak. Lah teng mriki kan di syuting mriko genah gambare mburi niku Asoka ngoten maksude. Nah, Kula nyon dadi ati menika. oh dadi ati. Kula bawanane riyen. Pak Agus mengke sabar nggih. Garwane wong liya mengke kula aturke. Pokoke niku hobi jenengan padha kalih kula. Hobi kula niku ya garwane wong liya Oh ngoten nggih. niku. Kula sami nggih. Sami. Lho, mosok to pecinta bojone wong kabeh. Ya, maksude iki lagu ditunggoni mbok dimu bareng ya aku ngemsi gembro biasake. Iki to, wadekno to. Dadi ati nggih. Pelak Mas nggih. Gegarane wong akrami tutup bondo tutup rupa Ampun sae-sae pasaran kula teng mriki mengke malah ra payu. mboten kula saged kula ngeten iki. Oh, Jane rapi Mas. Wong kula jane MC kondangne ya ora tau payu. mengke riyen. Bawa niku kan bawa kalih ngungkrum, maksudnya karo merayu mbok sekali-sekali jenenge gegarane wong akrami. Mboten sah mawon. Masalahe garwa kula ten mriki. Oh, padha mawon bojo kula ya Mengke teng ndak mriki. dipun Kula seneni. santai-santai mawon. Bot-bote ngopeni anake Oh, kok ya iya. direwangi ngeten iki lho, Pak. Lamun ati pawi tane Wiru ngono. kula iki suwe biara nyuwara Mas. Dadi pripun nggih cara kurang sithik mboten masalah nggih. Dadi wong jejodohan ku ora bondo ora rupa, sing penting ki duwe Nggih niki ati. kalian menuju tenggene mantenipun nggih. Oh, kalih ura-ura Oh, iya. anu Sabdatomo katur mantenipun. Dadi karo gen dinikmati mantene nggih. Mantene senengane mboten ngeten iki kok. Apa ora kelingan ngoten niku lagu di manten. Sok nggih lali. Ya. Nana Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang
Asokan niku saking pundi to, Mas? Saking Ngandul Sumber Lawang Sragen. Oh, Pak. Ajeng nimbali napa? Oh, nggih, jemben mengke gambel. Mengke ngejawabipun nek lumantar Mas Pangi sedina sewengi 14 yuta. Oh, nggih. Nek lewate kula sedina sewengi 14 yutane nembe pedet setunggal. Alah pedet-pedete nek limusin paling ora ya selikur, Dik. Lah nggih. Wadane ra ngerti rego sapi. Kuat nek kur nimbali Asoka. Nggih. Sedina Mengke sedina sewengi. sedina sewengi pun saged. Penyanyine turun ya sing ngeten-ngeten iki modele, Dik. Nek kula kalih penyanyi niku mboten pati anu. Pripun, Pak? Piye to ki? Mboten pati anu ki Jadi maksudnya? nek kalih penyanyi niku rapate karep ngoten. Mboten kuat ragate masalahnya. Alah, Lah, iya. penyanyi niku malah golek duit dhewe rasa ngragati. Lah iya to. Nek bingung. Malah ngirit. Kula ndiyang penyanyi pirang-pirang ra tau tak ragati. Luput pisan. Yen angel. Ayo. Yen nangel jane tak klerokke. Lho yo MC-ne rek. Kalangku. Tan kenoti numbas arto pun suarane pun mboten tekan Mas. Sakniki. Lawane nggih pun pernah jurak campur sari ngenten iki nggih. Sakniki kaya ngeten niku iso tinu. Nek yen tan kenoti numbas Lah niki arto. masalah niki mboten bayaran dadi nggih kula elek-elek dadi upami sae jenengan niku sak lumrahe. Nggih. Ngoten. Monggo, Mbak. Kula nge-MC apik ngeten iki nggih nek tunggu di bojo kula. Kula ning MC rati tunggu di bojo kula niku kula sak sae kok. Celelekan ngoten nek kula kok gandeng ditunggu di bojo kula rek kae sok alim ngoten maksude. Mboten ta bojone jenengan Ora Dik karo. wonten pundi? Ya, terus Yo. kene. Celok men, celok. Golek ising kaya ngopo wong nyatane kelakon seprene angger agendro Kesane. pengasane malah bangun tresno tutu kondo tuturu wong atine lukur keputene aku yo ora kono kehatyo bapigone masuk Rino wengi jati-ati wong nyatane lukur keputene yo golek sing kaya ngopo wong nyatane kelakon seprene aku yo ora kon kehatyo kepidone malah bangun
iki cara ngentekke pedet siji nggih wani nih Mas. Pripun? Niki Asoka niki cara sedina sewengi pedet siji nggih pun. alah mboten ngasih, Dik. Mboten ngasih. Pokoke sedina sewengi niku naming 4.200.000. Nami kan? Nggih. Oke. Sedina sewengi niku naming 4.200.000. Oh nggih, insyaallah. Niku maksudnya panjer pertama lho, Dik. Mengke Panjer pertamane 4.200.000. Mengke nek pun rampung digenepi kurangane 11 juta. oh nggih. Masuk. Lah Tutup, pripun ya maksudnya iki ketok lek murah sik ngono lho, Mas. Yo, yo sayang. Denun, apa dipun aturaken? Hati-hati. Sepeda milih Mas. Lho, ngeten iki genah nek Kangene ngati Mas. ketok leh cocok ngono lho Mas Aris maksudnya. Kula nek cocok boten cocok niki nggih kula Nek boten cocok iki ra mungkin kok tanduk ngeten iki. Masalah entene nggih niki. Dadi kula cocok iki. Mang milih, penyanyine mang milih sing pundi? Pun monggo kersa. Mbak En niku milih nggih saged. Suwindu suwe lawase ngoten iki lho. Ketoke. Beb. Duet karo sing tuwa-tuwa sih, Beb. Engko sing nom-nom sing niki maksudnya. Ya saya. Pripun Mbah? Capinge digareke mboten Mbah? Sampane biasane Mbah kula niku senengane caping gunung, Mbah. Oh. Niku Mbah niku. Mbah Niki sinten? piyayi ke sumber lapang kathah. Wingi niku Asmane Mbah sinten? Mbah Tomo. Mbah Tomo. Sing lenggah ngajeng piyambak. Ngajeng ngile niku lho. Mengke kula bab Niku bar panen Mas niku. Cek pundi? Bar panen. Nggih Mbah Tomo. bar nebaske. Pun bar panen. Nggih, caping gunung sakniki 200, Pak. Nggih. Yo. Kangene ngati, Cok. Kembali pelok 6. Ya. Nah, ini. Hey. Ya. Hey. Susah mongkeng siramu. Hey, hey. Tenane lho. Awak longkrah ra bisa turu. Bisa saja. Wewayanganmu kumandene traku. Rino wengi tak hati-hati. Aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ora bisa mari. Amung sira kalep bisa nampani. Jos. Nek kados Mbak En iki pasarane pinten Mas? Jope pinten Mas? Niku Mbak bocori Mas. Maksudnya pasarane jope ngoten to? Nggih. Kantun jenengan ngejo piyambak napa lewat kula? Ya, mengke nggih pripun saged liwat jenengan ampun di Magelang. Nek ngejo piyambak niki sedina sewengi niku 2 juta. Nek lewat kula tambah Kula niki nggih sering bayar penyanyi. Nggih. Penyanyi ini 1000 nggih pun. Oh, nate. 1000. Nggih. Penyanyi 1000 yo klase ngeten-ngeten iki lho maksudku iki. Nek niki paling enggak ya 600 700 ya. Alah yo kok yo murah men to, Dit. Ora, aku ki 75
kok sak klosone. Ki wedhus cilik-cilikan pun angsal Mbah Tomo. Nggih, nggih. Seni niku ampun diukur ngangge Oh, ukuran. mboten, Dadi nggih. Monosuka sing ngejop kersa, sing Saged. sing lakoni remen pun Seni. sae. Pokoke mangkat nggih. Seni Ampun iki- pun nglakoni Mas ngoten. Seni iki yen didol larang, yen dijaluk dikek. Pokoke seni niku mboten teten regane. Yakin. Regane, nggih. Lho ngertos to, seni niku nek Sedulur. didol larang, Sing penting sedulur. nek disuwun diparingke dadi nek disuwun mengke gak sabayaran. Masuk, Mbak. Nggih. Masuk ya. Aja sepalang wong tresno kira bisa lali. Layu. Ora suwe aku bali. Bisa sopayo. Iya, soka. Iya. Monggo, Pak. Aduh wong ayu bebojanku ati susah mung Ayo, Lek. nyeramu. Jahang bagus pepocanku ora biduk rasane atiku. Awalung rara bisa turu. Alah wewayanganmu gumantil netraku. Monggo, Pak. Kita hati-hati. Rasa kangen rapi sambari amung sira Wah, aku sing ku ngrasake nggon Kenapa, Pak? niki lho. Nggon kreasine ngoten to. Gua Mas, ora tau ketone Mas. Ngapunten nggih ora pati. Nek sing nyanyi niku ukurane wis bangsa umur swidak niki rasah kreasi, Mas. Lah. Mergo nek dikreasi kecek. Ning nek ngematke saka ngarep ya iso nggone iso Oh saged. nggih, nggih. Pun pas Nggih, kok, ngapunten, Pak. nggih. Lah, Oke, iya. mengke Sampun, Pak, ya. siap-siap mangke Pomong dugi kurang sithik. dugi dalem sanjang kali ibu. Pripun? Bu, pedete sing kuwi didol kinanggap asoka. Oh nek garwa kula pun mapan pun manut. pun apal ngoten iki. Pun apal Iya, iki. iya. Lanjut. Pokoke kudu Aduh, Sidora. pokoke kudu royal maksudnya. Yo, lanjut. Aja semelang wong bagus. Tresno ke ira bakal layu. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding. Mbak Nun, matur suwun, Mas. Ana Nggih, ing nggih. sandingmu. Matur sembah nuwun dana suwantenipun kala ngajeng sampun kepareng aturaken bawanipun asmara ndana kalajengaken dadi ati maweh tanduk kang ning ati. Mas Agus kala ngajeng ngersake garwane wong liya. Ini sayang. Tak dhuwitke karo Mas Agus mbok bilih kersa. Pripun Mas Agus? Wong ayu sing tak tresnahani. Pripun Mas? Ya Mbak nggih. Oh kula. Oh nggih pun nderek. Kula mung sendika dawuh mawon. Monggo Nduk Indah. Diaturke garwane wong liya. Mengke sing ngersake irama dandut radi sabar sawetawis nggih. Bar niki. Mas Mul garwane wong liya bablase caping gunung panyuwun saking Mbah sinten wau padha leh dipelokne ora apa-apa. Peloknem kabeh. Yo, monggo niki panyuwun saking Mas Agus. Katuraken sakmenika mugi-mugi
kanggem jampi sayah pun derek Mangayu Bagyo pinangka Among Rawuh. Ya Jo, garwane wong liya katur. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bakal lali mung sliramu webujan ning ati nanging ati kumbok gawe lara laras ngateri kita Mas Agus. Oh leres masuk pokoknya ning apa sliramu ngersake capek gunung mau Mbak Sinten capek gunung melok soko ngapura Mbak Sinten mau saya ngersake capek gunung panjenengan Mbak saya ngersake capek gunung jenengan oh monggo Mbak Kakung oh boten nyedak Mbah Kakung sing ngersake caping gunung mau cukup sak pupuh napa rong pupuh ngoten Mas Uti. Pripun Mbah Kakung? Caping gununge digarap kalih pupuh napa setunggal? Oh. Pripun? Setunggal mawon. Setunggal mawon nggih. Sing keri dhewe dadi kur. Lu ro ji syukur bisa nyawang gunung desa dadi
Adin, Mas Agus garwane wong liya, Mbah sinten wae semane caping gunung sampun klaturke niki gentosan timbang MC-ne engko dirasani. Sini sayang. Nyedak ibu-ibu. Apabila mungkin dari ibu-ibu request lagu nuansane dangdut apa nuansane campursari tinggal nderekke ibu-ibu. Pripun ibu-ibu ngersake lagu napa mboten niki bapak-bapak sampun sedaya. Pripun? Mantene sik niki. Mantene. Gimana, Beb? Minta lagu apa, Beb? Di bukit berbunga. Di bukit berbunga. Iya. Iya. Lagu... Oh nyanyi, Mbak. Mosok manten ya mbok kon nambal ban obrok. Manten ayune kok ngene aluse kok enak kon nambal ban ampun. Kowe aja nambal ban rajan kepepet maksudnya. Nek kepepet yo ora apa-apa. Ya nanti tambal bannya tak aturke tapi mantene yo mosok tambal bannya. Pak, kembali ke nuansa irama lagu dangdut. Nanti setelah mantene request lagu dan tak lupa juga buat ibu-ibu yang lain yang akan request lagu bersama Asoka Musik. Nanti satu persatu dari kocok-kocok Karang Taruna dari kaula muda juga akan termuni dan mboten langkung atur bapak-bapak mangke saged diwangsulke wonten nuansa irama campursari. Dangdut campursari murih rata sedanipun. Ya. Wi judulnya lagunya apa, Dik Mustika? Ya Bukit Berbunga. Ayo judulnya ya Di Bukit Berbunga kuwi. Ya, siap. Oke, Mbak Manten. Mbak Tika Kusuma Devi. Lagu panjenengan kami putar dulu terus spesial buat badangan. Dan tak lupa dari Asoka turut mendoakan. Semoga Mbak Tika maupun Mas Muhammad Royan Ikhwan dalam menempuh hidup barunya nanti selalu menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Suasana kebahagiaan nanti akan selalu menyelimuti Anda berdua. Satu kuncinya wong omah-omah. Apa itu? Pokoknya padu sedina ping 7 rapopo sing penting ojo pegatan ngene, Mbak. Pokoknya bar padu bengi mesra-mesraan, bar madu bengi mesra-mesraan, mesti sakinah mawaddah warahmah. Ya itu ya. Yo Mas Mardi persiapkan ke nuansa irama lagu dangdut. Tak lupa buat bosku, bos Roti Fitri, nanti apabila akan request lagu, monggo kami persilakan. Nggih, Bu. Mbak Tika ikut nyanyi ya sayang, ikut nyanyi sama Mbak Mustika. Monggo, Mbak. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba, mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu.
biar tambah cantik. Nah, senyum, bahagia pokoknya. Semoga dengan satu lagu di Bukit Berbunga, satu request dari calon mempelai putri Mbak Tika bisa membawa suasana kebahagiaan tersendiri buat Mbak Tika dan keluarga besar dan seluruh tamu undangan yang hadir pada kesempatan siang hari ini. Dan tak lupa juga masih kami lanjut buat ibu-ibu terlebih dahulu karena ibu-ibu masih setia menemani. Ada di Indah pada kesempatan malam hari ini yang spesial buat ibu-ibu semuanya. Mas Mardi, satu lagunya Kalah Dulu dan lagu ini di request langsung oleh Bose Roti Fitri. Ya ini sing di Mas Aris. Bose Roti Fitri sing pundi piyayine? Bose Roti Fitri sik pundi piyayine? Yang request lagunya Kalah. Sini sayang. Oke, kalahnya ini buat ibu-ibu dan Karang Taruna. Untuk tambal ban apabila dari Karang Taruna nanti akan menyumbangkan lagu sendiri, kami persiapkan dan kami persilakan. Dan tak lupa juga buat kang-mas kami yang nanti akan turut serta berbahagia menyumbangkan lagu bersama Asoka. Kami tunggu atensi maupun request panjenengan, silahkan bergabung bersama Asoka. Semoga bisa menghibur panjenengan semuanya. Spesial masih buat ibu-ibu yang setia menemani Asoka pada kesempatan malam hari ini. Ada di Indah, ada Cadas, ada Asoka. Satu lagunya Kalah, Asoka, musik. Barangkali ada yang mau duet mungkin? Bojoku rugi sok. Oh belum. Mas-masnya Karang Taruna. Ya. Apa? Duete karo MC ini dulu. Ya, duete sama MC. Sinten? Pak Priyadi. Pak Priyadi, mangke ya. Oke, Mas Wardi kasih langsung Kalah. Jadi ibu-ibu, mbak-mbak yang masih muda-muda lagunya ini kan. Asoka. Apa ora kelingan wingi genggam tanganku curhat tentang mantanmu ning saiki malah ninggal aku. Sayangku, tak saling genggamanmu. Matur suwun wis mayui terase utanku lan ngansani kesepianku. Terus gue ngopo aku ngancani selama ini yen akhire kowe milih bali romantamu soko turuti berharap iso duweni wis tak korbake wektuku isih wae kalah karo mantanmu. Sakedene rasa usahamu kok aku ra iso persiapan browsing lagu dulu, nanti duet sama vokalis. Asoka. Karang Tarunanya gimana? Sudah semangat apa belum?
Sound System CSW. Gimana Mbak Bae kok gak ada yang goyang sama sekali? Nah gitu dong. Semangat yuk. Yo. Sikap. Terus gue ngopo aku ngajani selama ini yen akhire kowe milih bali romantamu. Iya. Sopo pilihanmu ngopo kudu masa lalumu Terima kasih Di Ida. Satu lagu buat ibu-ibu.